السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin as-salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'ad Hadrotal mukarromin para kiai para kasepuhan ingkang kita mulyaaken wabil akhas dateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Muhammad Solihun panjenenganipun mo kiai Haji hamilin muhsin manjenengani pun Romo Kyai Haji Muhammad Soam, Soho simbah kiai Haji Murtado, ingkang kita muliaken ingkang kita DerRI sedaya jamaah pengawasan tiap-tiap dinten Selok ingkang kita muliakaken ugi ingkang dipun muliaken kalian Allah yang Alhamdulillah Kanti rahmatipun Allah ridhonipun Allah kita sedaya waget makempal tansah ngistikamahaken wadhifa kanti niat ibadah saha talabul ilmi mugi kenikmatan punika tansah paringaken, Kalian paringaken kaliyan Allah dhateng kula panjenengan sedaya mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah <tuh> sholawat saha salam mugi tansah kaaturaken dhateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam <tuh> ingkang pinjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun mugi kita sedaya dipun golongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaat fi ddin wa dunya hatta al akhirah Allahumma amin Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kita mulyaaken niki alhamdulillah ora senggel meneh niki pun wonten Tandemipun pun punanten sing sepuh. Kananging tetep kawula nyuwun doanipun kagem Rama mugi-mugi enggal-enggal dangan nggih. wonten kesempatan menika kula badhe ngaturaken dawuhipun Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali niku dawuhaken Inna min na'imid dunya yakfi kal islam nikmatan. Setuhune kenikmatan saka donya niku cukup agama Islam. Jenengan Islam kabeh ora? Islam. Nah. Kranten nopo? Kranten agama sing panjenengan sedaya niku lampahi diyakini niku agamane lah kepenak banget. Orang ngebot-boti, tur murah banget. Nggih, boten. Nggih. Upama kewajiban zakat neng ora gableg beras kira-kira wajib ora? Ora. Ora. Salat Ari kala jenengan ora iso ngadeg kira-kira dipeksa ngadeg pura umpama yeah. Betul. Umpo ora salat kira-kira karo malaikat ki didegepuki langsung mboten? Mboten nggih? Mboten. Lho, niku agama Islam. Bahkan teng agama Islam niku ana sing jenenge hukum qadha. Wong do ni salat nek pas udzur utawa kelalen nek sengaja pancen sundum Belum ini betul dan ini kedah kulau panjenengan syukuri kulau panjenengan sedaya niki didadekake ake wong wong sing tansah iman marang gusti Allah lan meluk agama Islam ini kukatan tapi luwih agung agungin nikmat niku sing perlu kula panjenengan syukuri agung agungin nikmat sing diparingke Allah marang kabulane, nggih niku ikhrajuhu lahu minal adami ilal wujudi wa ikhrajuhu min zulumatil kufri ilan nuril islam kete kete niki nikmat sing diparingke Allah marang kawulan iki apa? Ngetokaken kula panjenengan sedaya kawulaning Gusti Allah soko ora ana dadi ana. Tur ya wujute menungso. Ora wujud pitik, kebu. Ngoten nggih? Dadi jenengan dadi ana lan jenengan dadi menungso niki agung agungin nikmat gede gede nih nikmat lah <SILENGALAN> ini aku tuh disukuri bentino alhamdulillah tadi menungso mana ya kang <SILENGALAN> nah aku biarin gitu kok tuh diwujud ke tadi pite esok esok wes mau yawi babon nih ya <SILENGALAN> gih kan? okay. Niki perlu kalau panjenengan lalek nyukuri kepiye Lek nyukuri kula panjenengan sedaya dadi wong sing duweni iman marang Gusti Allah, lek nyukuri kuwi ya kula jenengan kabeh kuwi nderek napa sing diperintahake Gusti Allah. Niku tandha syukure ngono, ora cukup mengalhamdulillah, alhamdulillah soda ora. Salat ora. Ha iya padha mawon. Lan ngagu-ngagungi nikmat niku malih. Njih punika ditokakene kula sampean kabeh kalian gusi Allah soko kekufuran dilebokke ningon keislaman. Kula jenengan kabeh dadi wong muslim niki padha mawon kula jenengan kabeh oleh nuril Islam. pepadangi agama Islam. Wis teko diyakini mawon. Gusti Allah kuwi mengakoni agama is. Niku nek cara teng kitab suci nipun kula jenengan kabeh. Inna dina indallahil Islam. Nah, niku ngaten. Lah niki monggo. Kula mastani Tani panjenengan sedoyo niki kok do ngaji terus do salat jamaah. Niki berarti jenengan niku wis iso ngrasakake nikmate Islam. Neng ora dos senengaji, jamaah ora tau nyepelekke karo salat barang niki ambruh kuwi. ya? Lika gak ta. Niki tauwe Sayidina Ali. Lah ingkang nomor kali Wa inna minas suhuli yakfi at yakfikat taat suhulan. Setuhu ne saka gawean kuwi wis dicukupi nganggo rasa taat kula panjenengan sedaya. Kerjane kula jenengan sedaya niku wis cukup ningon taat marang Gusti Allah. Ah no takon berarti nek no taat niku terus salah terus. Lah salat ki aja terus-terusan. kolak-kolak, Kang. Nggih. Wong salat zuhur kok terus-terusan. Salat zuhur terus. Salat zuhur iki ana wektune, salat asar iki ana wektune. Dadi kolak-kolak niku maksude salat iki wis diwektu, wektu. Ta ating mriki niki niki mboten namung babagan ibadah secara fisik kula jenengan nek sujud mboten. tapi iso diamalke taate niku kepripun carane panjenengan nyambut gawe ya panjenengan sedaya niki lek golek ya golek sing halal tenanan Ngerti lho? E? Wotom pas mroyek ngono ana kayu teng gletrak to bongkoi go bali ora nembung karo juragane kuwi ya juragane lega nek ora Nah, niku ngoten. Dadi taat ing mriki niki napa sing diperintahke Gusti Allah. Gusti Allah dawuh kowe kabeh salat, krana salat iki dadi kewajibane wong mus, muslim. Salat. Siro kabeh kuwi do golek panganan sing halal. Aja pisan-pisan ngemek perkara sing ha, haram. Panjenengan nek nyambut damel ya sing golek sing ha, halal. Niku taat. anak putune ditoto di ngajek ke di bocah-bocah siang dueni adab siang dueni akhlak niki bentuk <susur> ah. <Dan mau> <susur> ya bentuk <susur> sekot to'at marang gusti namun nopowi ya jadi gawian nopowi cukup nganggot to'at ini katus mekat lasaknya menikau monggo Ula jenengan kabeh, teng mriki niki wis tuwa-tuwa ngene wis yo wis tekasung do nglakoni ketaatan marang Gusti Allah ya. Sing bobojuan lanang karo wedok sanajan tuwa sing mesra. Aja meng wae ngene ya. Yo niku ngoten. Mangkat ngaji bareng sarimbit, ngene ya. Iki ya ngaji ning terus salat jamaah bareng niki ya bentuk toate marang Gusti. iso paling seremen kok. Angger kula ku nyawang to kok ana sing boncengan. Ya, wah, tua-tua kok ya mesra temen to ya aku nah, ini. Jadi, sedaya. Ting mriki niki wis cukup nganggo to ta. Ah. Nah, Sayyidina Ali. Lah Engkang terakhir dawuhipun Sayyidina Ali wa inna minal ibrah yakfikal maut ibratan. Setuhune soko mauidho pitutur kuwi cukup nganggo pati. Kuwi dadi mauidho utawa gambaran sing agung. Krono ngapa krono menungso kuwi. Bene ora dikeki di jenenge mati. Iki ora bakalan menungsa iki kok terus arek duweni iman marang Gusti Allah. Wasa iki sapa sing ora wedi karo mati? Ajal ngacung. Nggih, boten. Apa meneh ke kok sampeyan oh, gek kula yo wedine kok. Alhamdulillah. Engkang rama rawuh niki alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Pun bon, niki. Pun bon kados wonten kula tak ampun yes. nggih. <Gàn confusion> ha piye sing sepuh? Sing sepuh rawuh ya. Maaf ampun. Bon. Pun bon, nggih, wis deling-eling nek de jenenge mati niku mawu'idoh kuwi kepeling sing agung. Pun nggih. kepanggi galeh yayange njenengan niki saking bon, kawula kirang sae langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah akhiran sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh